Waduh ya jagat ya Dewa Bathara sisaning Bathara jagat. Durung sawetara nggon pacak bare sawadya basa negara Mestina. Iki wangun pranggo Setyaki lan Antasena. Ya pancen kapurna kayuh swatama pun semeja mlayu dimara kageng aku. Dina ing ndi? Prabu Puntadewa kene ngadhep ana ati swata bakat simpung. Lak bondo tangane kanggo ngewalan didumpuk. Pudilane seta kanggo tumbang negara Dewi. Ya. Setyaki mulo dilanjuti Prabu Puntadewa ana marang panjane cur bakat sembelih bakat cukup gedhe putih kanggo tumbang negara ing ujung gripik kuat iblis lan panas mari jajelana. Orang toto pantrakmu kowe wana-wana tulunyak tulun mapan negara Ngamarta raminggat aja takon dosa. Lan kok dipeng nyawel lah salah wani karo aku kang dinamang.